Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marsudi rahing budaya karana luhuring budaya kinarya ukuraning jiwa Jawi. Narbuka pahargyan pangging pinanganten kekalih nenggih kusumaning ayu Rara Eta Nurholis Sarinana Prawinda Sarjana Psikologi Atmuja Pawestri Bapa Sugiyanto Ibu Tri Endahwati ing laladan Jatikuwung RT Gangsal RW Gangsal Jatikuwung Gondangrejo Karanganyar ingkang sampun kepareng kajatu dening Bagus Ardi Septiawan Sarjana Psikologi Atmuja Jalu Bapa Sardi Ibu Mujinah wingging saking laladan Paduan RT Sekawan RW Gangsal Sawan Ngemplak Boyolali Hasasanti Mulyo kinarya pambukan ning kondo. Kanthi sineratan sinukartan ning Panembrama saha mintring Budyastawa saking Gusteng Kang Ageng satemah ambabar daya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng sangganing para kapula dasih para pinisepuh sesepuh dalasan para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang tansah winanting suka basuki para pangemban-pangembating praja satriya nayakaning negaring kang pantos tinulat nekasing tias sinudarsa ning budi mugeng mangke kepareng kaliyan lono kula matur hangaturaken urut reroncening tata upacara pahargyan prasaja ing rikala dangan siang prengkeng tertamtu kewala sampun kaneraken dening para prawangsa ing mangke kanthi tinerbuka sawanipun Serat Puja pinanganten putri saking Panti Busana kalajengaken rawuhipun pinanganten jalu miwah
pasrah panamring Sekar Poko saseli dening para tuwangga ingkang piniji paripurna pasrah panampi ing mangke temuli pinanggaken bringibe jero pangadi busana linaje tata cara grobengan sarta pangabekten sawetawis ing mangke kepareng kalajengaken lelangen beksang gambyong parianom miwah bubak kawah sawetawis dening mangkatur pambagayana saking ingkang hamengku gati nuli kalajengaken poto pangeston dening para keluarga kinarya pratandha yekti panamanipun bagian ing mangke badhe wonten tengara saking parangkara sawetawis kecak lenggahan kanthi marganing penggalih ngiras pantes paring puja hastawa puji hastuti ngantos paripurnaning gati kala nuwun Sangya para tamu para pilenggah kagum saha putring kang sangtuhu dahat kinurmatan wonten sawetawis sing mangki anengga dawuh saking parampara kajroning mangki sirat muja dereng kepareng paripurna anggenya mangagem busana tumuli wanci mirunggan kasumanggaken para kadang pametri budaya sanjaya musik ingkang sampun kepan sumadya wonten ing bangsal pangrawit sumangga anggenipun kepareng nedya caos lalangan suka panglipur sawetawis